Bal-balan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa oper Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi. Sakapanan nggonmu bali bisa kumpul kaya keengundi. Mas Rudi akeh rezeki Mas Rudi tersakiti taun nono windono neng pucuking tresno balung nangka bebasane katon seliramu wae gayeng ya Mbak Tersakiti nggih, Pak. iya Rut Lho. Rudi ora pareng Oh, gak bareng. Mboten oh, Pak. Niki namung ngipasi ya, Pak. jangan jadi ya Jangan ya, Dik ya. Nggih, Bapak. Mbak, Oke, lanjut, baik. Mbak. Nek lucu aku Rudi ra payu Nah, betul, Pak. ora ya Rut dewe-dewe rezekine Nggih, leres, Pak. Nggih. Senajan to mboten payu sepenting laris, Pak. iya Piye toh kata-katamu ini? Aku dhewe mumet. Aja lali pawelengku. sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak sumun rino lan wengi. Muga-muga Gusti
Wah, elok tenan. Elok tenan nggih, Aja Pak. ora rugi kowe nanggap iki. Ujarmu wis kasembatan ya, Mas. Nggih. Tambah mbok indembi. Ki ya ditambahi sing gaul meneh atin aduduh. Atin adudu. Bla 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 bla. Heho heho. Mas Rudi, Nggih, Pak. semangat ya. Tetep mangga semangat, Pak. Kowe disemangati Aku- Pak Lurah terus lho, Mas. Aku mau Kan bengi. bolo karo saya. Dina iki jane ora mentolo nyawang selirane. Lah menawi Iya. boten mentolong nggih paring-paring kepareng, Pak. Iya, tenang Iya, wae. tenang. Kowe ki teh nyepelekne Pak Lurah to. Kok kirim nomor rekening ya? Nggih, oh, lah ngene iki lho. Mboten gadah Pak niku. Oh iya nanti. Padakne. Ya rekening listrik ya Raho. Ayo Mbak lanjut no. Wis waradin kayane lho. Wis, ya. Ojo lali pamele. Uga pandangan Matur Sampun, nuwun Pak Mbak Lurah. Novi. Matur sembah nunggu. Sinarengan para kadang narutama miyusi campur sari. Putra BAP Audio AA Multimedia Video Syuting. Oh. Oh. Iya. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang midak anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi manyen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang meja ning ngepan kekencangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngelih benjoan Hello kae tak suwon mbak cange podang kuning agawe pikirku keceret ireng tasawang amba manis bebunga yen tak dadi duweke rapat kalatiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati keberangan Nora mandut ati kesan saya dutra tak sarani sun pikat ulute bendo ngaturaken agunging panuwun para tamu Bapak Ibu rumatan sasana wedal kembali ke pengendali woro mbok bilih kinak wanci dongap purna mekaten sinuwun monggo yo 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 Monggo monggo kumpul kumpul kumpul. ayo Keluarga besar Pak Joko. sunat Asik asik. Monggo pinala. Bapak Ibu Mas Mas yang jadi bapak. Oh
tambah manis yen ora seneng lamen Yen mesem yen mesem manis kaya madu Lah terus pripun Pak Joko? kaya bisa rentoke jantungku Gandeng Pak Joko pancen gandeng tambah gandeng yen ora seneng mendem kong sing alit jenenge kempul ngalor ngidul Pak Joko gawani gendul wis mari ayo gambaran ati dironce-ronce buka sidik jos aku ngasir kowe pasar legi neng Sukoharjo aku ngerti Pak Joko senengane nggoda diiris-iris atune bulan Jawa buka sidik jos dasare prasaja memang tidak bertulang pandai bersilat mata wong lanang kumpul-kumpul keluarga besar Pak Joko Karang Taruna karang tarunane nembe dahan menikmati Narutama bapaknya Genta ayo kene to bos kinyang kono kinyapa malawur sumur masuk Pak Joko manis kowe pancen manis tambah manis pancen manis yen ora seneng lamen yen mesem yen mesem manis Apa kuwi? kaya madu lah dalah kaya bisa rentoke jantungku gandeng Pak Joko walah pancen gandeng nek tenan tambah gandeng yen ora seneng mendem wong sing alit jeneng-jenenge kempul ngalor ngidul Pak Joko wis mari gawani gendul masuk ati aduh dek dironce-ronce setengah mati sing di omah nyanyi nyambi among tamu ngasir kowe Bayu pasar legi neng kutha Solo aku ngerti sampeyan senenge nggoda sok Siris bulan Jawa kowe zamane dasare prasaja memang tidak bertulang pandai bersilat mata wong lanang Narutama niki tunggal tungkong Sing ngendang kaul aul ana sajene. tonggone dhewe tunggale buka saka ya ya. rati buka la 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 ya ora Oh. lo Ya.
Konsepnya piye? Pak Hanung sanu kondur. Anu selak nimbal. Oh, ngoten. Dawu, matur suwun Pak Hanung, karanganipun. Injih. Estu, mugi pinaringan sehat. Amin. Ya. Rapopo, legani. Heeh. Karo Bapak sinten panjenengan asmane sinten? Walah momo. Ya lah, Mbah Darmo. Pak Darmo kam. Oh, mamo. Bolone Pakku. Iki. Mbak Yatmo, Pak. Aku Yo, apa kowe? Kowe. Aku. Kowe. Oke. Mbah Darmo kersa parian? Mboten. Nandur kelapa cedak wit mari. Piye? Yen Mbah Darmo sugih rejek. Amin. War-war dayang ning pinggir kali. Ayu kinclong kowe tansah tak enteni. Menang lawe kloso amo yen ora kowe aku yo emoh. Maru dayang. Oh. Dayang ning pinggir-pinggir lurung. Dasar ayu moblong irunge mancung. Jang lu dipijet-pijet bojo lemu yen ngekep. Anget. Iyo. Alah iyo. Iya iyo. Oh. Lidalidul lawarawan. Ladalah. Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak ning cagak kebak tulisan Ayo monggo pinarak kene. warna abang ono isi sayang ayo Jenenge kupu-kupu. ya Asmara pian-pian kae. Aku andum tresno. Tanpa bantal, tanpa masa. Pote-pote ketaman asmara. Ayo kene. Bubuk kae nyimpan warti Iwin biyen tumeka saiki Klik etan, klik kulon. Bubuk kae kebat crita wayah wengi nganti kakak rino Cadetan sak jroning ati datan luntur saya merati saya merati aku kowe dadi karma Oh. marga leren ning gubuk asmara. Sasae, pakai muni. Oke. Ayo maju.
Oh, gunging panuwun iki sampun kepareng nderek ngregaken sasana nggih tembang pokok tembang. Narutama. Wonten daleme Pak Joko. Matur sembah nuwun dulur-dulur, kanca-kanca. Narutama sinomane jan berkas-berkas. Semangate 45, ayo joget bareng kene. Mumpung wektune isih. Monggo Bapak. Sewindu suwe lawase kowe tenggo Buka siji, jos. Ayo, ayo. wong ayu bebojan Hati susah. susah wong kangen selira Kang Tarno Tania Jaya. adik saya Doang bagus katresnanku. Ora teko rasane atiku. Awak lumrah ra bisa turu. Wewayanganmu ngreridu atiku. Narutama. rino wita ati-ati Buka kabeh dalan. rasa kangen ra bisa mari amung sira Ojo sumbang lang wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Narutama campur sarine Indonesia Kang Tarno Tania Jaya wonten Mas Dimas Ling ayo Bu Joko alhamdulillahirabbil alamin asik sewindu suwe lawase kok sekop kowe lunga pamit karo aku ayo wong ayu jopo janku ati susah mung kangen sliramu Doang bagus katresnanku ora rasane hatiku awak lumrah bisa turu wewayanganmu dari dua hatiku multimedia rino kita anti-anti ati susah jos ayo rasa kangen ra bisa mari amung sira wase ojo sumbang lang wong bagus tresno ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Antum roto. ayo Dit Yo.
Ora kuat, Dik. Aduh, lae piye to, Dik? Sehat ya, Dik? Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukokne. Omah saisi. Sing diomong wong nanggap terus. Nadyan sesideman mesti saka tak wujute Multimedia bareng Narutama Putra BAP Wasik Luwe beroperano timbang berpisahan kenyokang sulesya pare wangi samudono marang kula warga karwa lewat bobok tumpuk lak dalah Urip ana kutha gedhe Icik iki mesti tak wujute Narutama Terus, Adi. Sembah nuwun Bapak Ti sehat selalu Oke, panjang saking kadang umur. lepo sudah. Matur suwun Iya, terus Mas dindungke Rudi. ngene Karang Taruna.